Senopati putra pangapit minangka tetungguling ayuda tumapake majuna sakjroning madyaning palagan minangka jojokan tetreman aja nganti ana dom sumruping banyu aja nganti ana telik sandiwaya barisan kang mapan ana ngarep dhewe ana penah barisan keris barisan pedang barisan tombak sak piturute bedhe teng ora maju perang uga umbul-umbul rontek ya Sawas alon-alon ya. Sadetan sajroning ati ora luntur saya merati ayo aku kowe dadi garwa ora gubuk asmara biyen kae tak go tanpa batal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae
Lagune Gubuk Asmara. Ya. Cadetan sadrone ati datan lutur saya marak ati aku kowe dadi garwa merga leret nang Gubuk Asmara. Yo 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 yo. Reketek. Ya. Ongkakan menekiri mripate milang miling eseme kuciwat gawe sesembang mulan busana ira suka maca warna lelangen beksan okehane sesone ongkakan kiri mripate milang miling eseme kuciwat gawe sesembang mulan busana ira suka maca warna lelangen beksan okehane sesone. Yuk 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 yuk. Oh ya. Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Bintang kecil di langit yang biru. Woyo woyo.
tokone golek tisu. Tak pijet pijet aku terus jerat enak rasane apa tak kuwi maksud artine bengi mas kok nyeramake. Awas sabar sabar. Usik. Awas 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 awas. Usik. Yo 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 yo. Usik. Bu. Usik. Awas awas. Usik. Yo yo yo. Musiknya stop cuy. Musiknya. Yuk. Usik. Ya. Jaga diri, jaga diri, jaga diri. Heeh. Saiki dikasih lagu sing halus. Sing halus pokoke langgam wae. Ya. Untuk menjaga irama, ya. Ya musik alon wae, musik. Nah. Telu nang alon wae yo. Iki pengendange senior yo hadir. Yo Mas Subri. Iki langgam wae yo. Wus meh rahino sumirat bang ing wetan perenae porotani wiwit mangkat anggarap sawae Amangkon pacul karo luku anggerak abone ya yo ada litir lor selor datan ono pedote Lia Lia Angliatan sahrame gawe iya sesambene tetembangan laras lelakone laras lelakone suwuane mantap enak enak ayo nganggo pepet luar biasa dang dang tung Kan tukang kendang. oh tukang kendang oh keluar masuk TVRI ya mungguh pedaye wanci ngunduh tikal pamutune ya yo syukur makmur murah sandang pangan okasane
Apa tarik? Oh, dikelangi dikelongi. tiga. Nggih, kajenge rampung riyen tembang. Durung nggo muda. 3 2 1. Mungguh pedae wanci ngunduh tikel pametune Iya iya. subur makmur Subur makmur, subur makmur. Sadar Ya Yuk Belinco wis wengi ya. Ayo co mulih co ya. Wis wengi sesuk meneh ketemu ya. Oha oh oha oh oha oh oha oh oha oh. Oha oh ya. Oh ya. Oh ya. Oi, oh. Oh ya.
sekomburi lagune kok maraati adudu kok dilalah ketiwasan kang kinira bareng nyopo jebul priya rambut dawa ae ae rambute dawa muka kocono saka mburi lakune maraati aduh kok dilalah ketiwasan redikira tiwas nyopo jebul priya rambute dawa rambute dawa mung nganggo celana sekomburi lagune kok maraati adudu kok dilalah ketiwasan kang kinira bareng tak sapa jebul duwite mura-mura tiwas nyopo jebul priya rambute dawa yuk wayai wayai keripik gedang keripik telo yuk turoko mudo woi goleki papan padunungan asal usulmu yo was waya Roro kidul Delandung tak ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake kreta kencana gati titihane
Bali Room. Bali Room. Oh, sawo klera. Arep kendoriyo genduk manuke apa manuk-manukku terpencok ning dhuwur pager aja mencok ning dhuwur pager. Oh nggih. Oh nggih, wis buat rasa sawo klitak, Mbah. Wis yo.